apa tuh mon? Nah ora wong apik wis tinggal mulai kit mau. Lha wong e apik sing ngancani ya oleh keapian. Senajan mau niku pegele ora umum ngenteni. Iki tekan, tapi pegele ati niku ya bakal diganti karo Gusti Allah sebab teng mriku enten sabar, enten ikhlas, kula teko dadi syukur lho sempurna lho urip. Aku ra ketok ngarep dadi nan. Ya ya. Pamer ngenteni kula wau. Wekel ora teko teko apa ora. Akhire ketekan sabar. Bisa tekan-tekan enteni ikhlas. Bar kula teko alhamdulillah. Tekane syukur. Lho wis komplit manungsa niku nek telung perkara niku wis teko niku wis komplit. Uripe manungsa wis komplit. Dadi cara ATM ngono pas wete wis ketemu. Allah, biberkatil Nabi Muhammad.
محمد مولاي صل وسلم دائما أبدا على خير الخلق كوني من يا رب صلي عليه يا رب صلي عليه يا رب صلي عليه صلوات طاهر القلب نكي ذاكر لله المصطفى صفي صلى عليه الله أخلاقه وصفاته سبحان من سواه هو قدوتي وحبيبي ودعوة النجاة يا رسول الله يا حبيبي يا حبيب الله قد تقول لنا
ya Rabbi Maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim Maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi salli Oke, ini gambusan nggih. Oke, sing penting jangan ampun kuturien. Lah cek panjang iki lho. Almun sampai berkita hari merdeka Nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. 17 Agustus tahun 45 bersama hari kemerdekaan kita. Hari merdeka Nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. 17 Agustus 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka Nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Garuda Pancasila, proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Tiba di bangsaku, ayo maju. Garuda Pancasila, proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku, ayo maju. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu. Menjunjung tanah airku Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, kami berjanji padamu. Menjunjung tanah airku.
tanah airku Indonesia. Kami walaupun sambil ngeten muni-muni ya, tetap semangat bu, semangat bu. Request lagu nopo niki? Hah? Wah, karena ini Akhbabul Mustafa, nyuwun sewu karena guru kami ojo sik, ngono ka? Besok karena kami Akhbabul Mustafa. Dalam lah anak soleh neh. Waduh, mau wis tak onekno iki neh. Dalam dalam gandungmu aku bu ndak oh Khairul Bariyah versi sing nopo niki aja Khairul Bariyah nazara ilayang ngono ku Asgata Selimi Wesno Allahumma salli bersama-sama Nusantara bersama Ahbabul Mustafa Blora Ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli Alhamdulillah sampun rawuh Ya kita semangat Nusantara bersama-sama Nusantara Bu ayo kami semua putra-putri Indonesia sopan santun berdiri dan apa berdiri dan apa Pancasila ada dalam dada ajib-ajib Indonesia kami semua putra-putri Indonesia
Shallu ala Nabi Muhammad. Para hadirin hadirut, kalajengaken adicara angka 6 nunggih Mawidatul Hasanah ingkang badhe dipun wedhar sabdo dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Muafiq sarjana agama utawi Gus Muafiq ingkang mijil saking Laladan Sleman Daerah Istimewa Yogyakarta Hadiningrat. Dumateng panjenenganipun Sasono Soho Laksono kunjuk ing ngarsanipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, para sepuh bin sepuh, para hadirin wal hadirat ingkang mulya, monggo monggo minggah. Alhamdulillah kula kinten niki wau ajeng pindah negara saking adoh e. Kula kinten niku pun mboten enten menungsane niku. Lha ora tutuk-tutuk ah. Niki tesih Indonesia niki. Niki sebelah pundi niki mulo dadi? Pinggir dhewe niki. Tengah. Tengah. Ya Allah, iki cor-corane kok ora entek-entek. Mengko-mengko. Niki biar mesti gawe kampung nurutno dalane ulo. Kok wingo ya Allah. Mbah. Bayai Mihron. Bayai Mihron panjenengan ya. Ampuh tenan momong wong duwe desa kaya ngene. Wadah teko kutho niki nek babaran gone rumah sakit iso metu ning dalan. Lho ya isih do iman iso do ngaji ngene ya Allah. Amin. Lah nggih, ya kok eling khol barang. Ora eling sawah tok ngene kok ngene iki. Biasane kampung kaya ngene iki kan nggone wong tani. Bar tani ngono kadang adu jagung. Biasane ngoten. Niki mboten nggih. Sae sedaya. Ya alhamdulillah wong urip nek tesih kanggonan kaapian berarti wong niku tesih apik. Soale napa? Kita niki makhluke Allah sing paling apik. Dunia niki lha enten tiga. Enten tukulan, enten ndog-ndokan, enten anakan. Tukulan niki jati niku tukulan niku. Rapindah nek ra dipindah wong tukulan. No ndok-ndokan. Nah, ndok-ndokan ya ana ndok boyo, ana ndok cecek, ana ndok pitik, mentok, ndok-ndokan. Nah, niki anak-anakan. Ning anak-anakan sing paling apik niki. Anak-anakane ana sing sikile papat kaya wedhus, sikile papat, celeng sikil papat. Niki anak-anakan sing sikil loro sing paling apik. Sak ndhuure munyuk. Lha iki mula, sampeyan aja lali. Laqad khalaqnal insana fi ahsani. Sak menungsa iki sing paling apik. Mula
urip aja lali. Sebab menungso niku nek paling apik, mula wong kok gelem ngurus menungso mesti bakal oleh keapian. Kenapa maling ngurus menungso kaya tuntunane Gusti Allah. Lha sampean mlakno sampean wis nggon kaya ngene. Nek ngerti carane ngurus menungso mesti oleh apik. Misalnya dunia ini sak isine iki yang asline nggo ngurusi menungso. Mulane sampean terusno melok ngurusi menungso niku sampean termasuk wong apik tur oleh keapian. Jadi kuncine nek sampean ngurus wedhus tok ya. Tapi nek ngurus wedhus diniati nyekolahno anak ngurus menungso niku ora apik. Nang dunia ini sapa sing gelem ngurus menungso niku. Uripe enak. Ana wong sak umur-umur namanya ngurusi taeke menungso tok ya ini. Lho niku mau duwe pabrik pempes. Niku mek ngurus taeke menungso tok. Bab taeke niku nyugihne wong. Pabrik pempes niku triliunan niku mek ngurus taeke menungso tok. Terus ana menungso ra iso ngising ngene diurus gawe dul kolak ngono. Lho ya pabrike gedhe lho sugih. Wong mencret niku diurusi pabrik gawe pabrik obat mencret ya sugih entro stop lho. Lha iku gawe ngurusi sekitar menungso sing bagian guri niku wis enake kok ngono. Durung ngarepe. Ngurusi ngarepe menungso niki wis ora udel. Ini pabrik simpak ini suge-suge pabrik katok itu dereng dure pabrik kutang durung dure mene ngurusi untune untuk menungso ini pabrik odol pepsoden, sensoden, sampai botoden ini. Lalu itu ada yang ngurusi sikate, ada yang ngurusi pagre untu. Itu menghasilkan perusahaan-perusahaan besar itu sebabnya apa? Ngurus menungso. Munggah siti ini lambe ngarepe ini ngurusi lipstiknya pabrik piro nih. Sampai ada yang menungso ngantuk, ben lambe ini orang ngantuk, ngurusi dikono rokok itu. Gudang garam itu suge ya berkara mengurusi cangkeme menungso tok lho. Lho iki mlane wong nek gelem ngurus menungso lho. Mesti karepane ya diurusi pangeran. Mendhuwur sithik lho urusan ni motor lho. Ono pabrik idep ya suge. Padahal mung idep ngebyok-ngebyok ngono. Sing wong wedok garai ayu lho di idepe ditawakno kan ayu-ayu. Idepe blarak sempal lho. Ini kok belarak sempal? Kenapa ini hidup ini? Oh lembehannya yang belarak sempal ini okay. Kok hidup yang belarak sempal kaya loh, sampai itu ngurusi sirai menungso ini loh. Pabrik kedu, pabrik topi, pabrik jilbab, pabrik cepet, pabrik kembang. Allah ini mengurusi menungso tak? Kenapa orang ini kadang kok gak patah suge, gak patah enak orang gelem ngurus menung menungso ngurus wedhus tok. Ya oleh ya wedhus tok. Lha iki mic iki ngurus lambene menungso ben swarane enak gaweke mic. Pabrike gede-gede. Iku menungso kang keper niku lho gawe pabrik kipas. Lho. Ana ngurusi menungso melet niku tok sugih ra umum. Lah WhatsApp niku lha ngurusi menungso. Ngono lho. 200 triliun niku sak wulan niku teko Indonesia dijukuk. Nggih. Ana menungso jare lho mulane. Dadi rangkaian ingkang dipun sebat laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, menungso sing paling apik. Itu menghasilkan rangkaian kehidupan yang luar biasa. Kursi niki ngurusi bokonge menungso. Ben lungo enak. Lho nggih. Ngurusi ngombe ini menungso ada pabrik le mineral ya Allah ini kabeh ngurusi menungso mula sapa sing iso paling manfaat ku menungso niku api-api menung
manungsa sebab manungsa niku sing paling apik mulo khairun nas anfa'uhum linnas. Lha lha urusane manungsa niku ternyata diurus wong akeh. Mula manungsa niku uripe kudu rukun, soale urusane wong akeh. Bahkan ibadah niku diurus wong akeh. Salat niku ini wajah tu wajia. Sholat niku imaduddin. Tapi sholat niku nutup aurat. Tutup aurat niku kain. Kain niku diurusi pabrik ka. Kain mulo menungso niku kudu paham karo urusane menungso. Aja nesu karo sing duwe pabrik ka. Kain dilala sing di pabrik kain niku Cina. Sampeyan ngamuk Cina mbok pateni kabeh udo sampeyan. Lho mulo kiai-kiai niku kan tenang ora rene oh ngamukan mboten. Wudhu niku nek sampeyan salat ora wudhu ya ora sah. Lah wudhu niku diurus kali sanyo, diurus karo pipa, sakniki wong urusane karo banyu. Lah niku wudhune diurus kiai, pipane sanyone diurus Mas Pion. Ini dunya lho, mlakno. Nggih. Urusane macam-macam. Wong wedok saiki ayu-ayu ngono niku sing ngurus wedake ne wong Prancis. Nek wedak purwa dadi niku mboten dadi. Blober. Blober belas diploke blonteng kabeh. Lho ngoten lho, dadi urusane kana. Mulane donya niku kudu rukun kiai mesti ayo sing rukun ae. Menungso ya wong sinawang. Apike menungso niku ora iso kok diurus dhewe lho. Bahkan dalam kebaikan agama ra iso diurus dhewe mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti tentang urusan agama. Nah, khairan niku nakira. Khairan kok nakira maknane khairan kamilan keapian kang sampurna. Apik sampurna gak teke menungso niku teke Gusti Allah. Nah mulane ana menungso kok apik ora sampurna. Ora sampurna. Bulak balik tak contohno pengajian iya apik mau elek sae. Tapi tenggen kesaenan iki mesti ana sing paling sae. Sapa sing paling apik? Ya kiyaine. Mulane sak arep magrib wis dinteni upaya ngenteni wong apik. Dongge. Kiyaine paling apik. Tapi kiai ora entuk muni aku paling apik ya mboten oleh. Sebab apike kiai ketok ngeten iki diundang kali panitia. Nek gak diundang panitia ya gak ketok. Mas yo kiai akeh ning kene umpamine gak diundang ya gak iso genteni kula teng mriki. Tetep ngenteni kula. Umpamine kiai ini sing paling apik ini. Dinteni panitia. Nah. Kiai mboten oleh muni paling apik sebab apik kiai ketok niku diundang panitia. Nek wis ngoten niku wong loro niki iso gelut apik endi kiai ini karo panitiane. Nah, ya coba kira-kira. Apik kiai ini apa panitiane? Wis ra iso jawab kuwi. Siji ape kiai ne, siji ape panitiane. Dari panitiane nek jenengan sebenarnya tak undang ya menawa tinggal kiai, jare kiai ne, nek aku ora teko ya pengajianmu elek. Wis amin. Nek ora teko kok mburi wis gak teko, gak teko panitiane kuwi tok tok tok. Oh, wis kringete wis anyep kok sopo. Sikil-sikil wis anyep kabeh. Jadi gua ape gak loro tok ribut. Napa male iki sampean melu-melu kula sing apik kiai. Lah kula gelem teko. Kula nek ora teko niku ora pengajian jenenge. Napa deleming ya. Mboten enten apik demu lho nggih. Wong nek gelem ngurusi menungso sing paling apik niki masyaallah. Urusane tetep apik. Napa male sing nyelametno menungso sing apik sing akhire dadi elek. Sumaradatnau asfala safilin. Menungso niku sing apik dadi elek. Ora iso ora iku la budha ora kena ora. Untu sing maune apik suwe-suwe ya protol. Pipi sing maune kenceng suwe-suwe ya modot. Mboten enten, rambut sing maune apik dadi putih kabeh meroroli begulul budak. Mripat sing maune apik ya walah mulane cah cilik ini royokan ngambung.
gede-gede saya seneng ngambung begitu tuh wong dikenyo ambungan megah. Jadi gue main jadi elek. Nah, menungso jadi sampai akhirnya menungso nih mungkin paling elek. Nek wis dadi batang niku apik batange iwak. Batang iwak isih royoan jiko. Batang menungso royoan guang. Sopo gelem kanggonan batang menungso? Aku pikir wis gue tak simpen nang omah, tak formalin. Ra sing gelem. Mesti mbok apa jare niku lho sing paling ganteng, paling ditresnani. Mesti ya tetep diterno nang kubu. Kuburan. Mbok wedok paling ayu kaya ngopo teng mriki nek wis wayahe mati ya terno kuburan ra ora disimpen ning jero lemari ngono. Suntik obat apa formalin. Suntik formalin. Mboten enten. Tapi dawuhipun Allah ingkang dadi elek niku iso tetep tetep apik. Illal ladzina amanu wa amilussalihat. Ya kecoba wong sing iman tur kelakuane apik. Wong sing iman tur kelakuane apik ora bakal elek kok. Cilik diambung-ambung tekan tuwek ya royoan ngam. Ambung kiai-kiai ngene sampeyan royoan. Cilik niku didulang-dulang tekan tuwa niku ya dikik royoan ngekek iman. Mangan cilik dituntun-tuntun tekan tuwek royoan nun. Nuntun. Lah niku mula apik-apik wong sampurnane apik nek kelakuane apik. Tur iman lho niku apike menungso napa male sing nuduhno apik nuduhno iman ora bakal elek buktine napa ya simbah kiai iki nuduhne apik dandani menungso wis 49 tahun isih dieling-eling. Nah sampean sing mbah-mbane sing ora tau ngurusi menungso, mati lho kuburane wis ora ono endi to kuburane iki bae. Jenenge wis ora ono sing kenal, ora ono sing disebut. Lho, Kanjeng Nabi niku lho wong Mekah ora ado ora umum. Tapi jenenge terkenal ning kene. Mulane kula niku sampean sesuk sampean bayangno. Lunga umroh ngono ziarah ning makame Kanjeng Nabi. Sampeyan sebut Kanjeng Nabi. Oh, ternyata panjenengan iki wong kene ta. Sing nama sing kecilik kula wis nyebut. Senajan kula ra weronggone, oh ternyata panjenengan iki daleme mriki to Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi. Assalamualaikum Kanjeng Nabi. Lho ngono. Bahkan sampean ra tau petuk jenenge Nabi Ibrahim niku. Tetep niku kama sallallahi taala sayyidina Ibrahim. Wali songo di sampean ra tau weruh tapi pendino pengin ziarah sampai nyewa bis nyewa napa. Lha niku sebab wong apik tapi wong niku sik ora tau dudune apik, ora tau dadi wong apik. Ora kenal wong endi sapa jenenge. Lha niku lha sebab napa? Sebab wong iman karo wong sing kelakuane saleh niku didongakno wong sak donya. Wong sak donya niku ndongakno kabeh. Wah, ape mulane wong saleh niku apik-apik wong saleh wong sak donya mesti ndongakno. Wong sing duduhno kesolehan, duduhno iman, wong sing saleh niku didongakno wong sak donya. Bendina. Wa ala ibadillahis salihin sampean wani ta maca-maca takhiyat orang nganggo wa ala ibadillahis salihin ora wani soalene niku lha mulo sebab wong saleh niku didongakno wong sak donya mulo ngancani wong saleh niku dadi tombone ati lha sebab menghasilkan pancar wong dicas wong sak donya kok energi ini ku jadi gede wong soleh ini sebab itu tuh ngomong dino rata ulat jam semene ngerti ini kita teng pundi enten wong takhiyat teng pundi male ono wong takhiyat teng pundi male enten wong takhiyat sing mesti wa ala ibadillahis salihin mulane sampean duwe anak terus ono yai nyundungaken muga-muga anak itu kula dadi tiyang soleh seketika langsung disambut kali dungane wong sak ndo. Dunya mulo ana ono, yai mulo dongakno aku lagi wong sugih. Dene enten. Tapi mesti dongakno muga-muga dados tiyang
soleh. Begitu sampean akad no anakku, muga-muga dadi anak sing soleh, seketika niku disambut karo dungane wong sak donya, wa ala ibadillahis solihin. Lha mulo tombo ati niku salah siji niku ngumpuli wong kang soleh niku wis paling enak. Maca Quran ngenang-ngenen samanane angel sampean wong ora paham. Salat wengi lakonono ngantuk. Zikir wengi ingkang suwe turu la ilaha illallah la ilaha illallah. Eh ayo kringi kringi la suweni. Wetengira ingkang luwe ya angel wong dak apa. Poso mula Gusti Allah niku mengapa apa nekake hubungan timbal balik sebab wong saleh niku didongakno wong sak donya. Mula nek sampean kabeh pengin ngancani wong saleh, sampean langsung disambut karo dongane wong sak donya, wa ala ibadillahis salihin, termasuk nekani khole wong saleh. Lha ngekali wong soleh ini ben langsung disaut karo donga wa ala ibadillahi sholihin, sesuk awak dhewe dikelompokno bareng kali wong soleh. Lha niku jenenge niki donga ning le donga karo mlaku, ora lambe ning laku lungguh ning gone wong saleh sing dikholi. Sebab wong sing saleh niku entuk derajat napa? Falahum ajrun ghairu mamnun. Tuk ganjaran sing lumintu gak bakal pedhot. Lha mulane wong saleh niku cilikane ya disayang wong, gedene disayang wong, tekan sedo disayang wong. Lha mulane wong sing nyerak wong saleh niku barokah uripe. Wong soleh ndonga niku lho sampean nyerak meng bondo amina amin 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 ngene kepegelen amin. Wong soleh ndonga kok tambah akeh mesti sampean dijane ngalun-alun purwa dadi jenenge istighosah. Sing nyerak mriku dodol tahu tahune Pak Ayu, dodol plembungan-plembungane Pak Ayu lho. Wong soleh maca selawat. Sampean moro akhirnya dadi sholawatan bareng tambake dijak alun-alun purwa dadi dodol slayer payu, dodol sepanduk payu, gagang pancing payu, lho komplit. Wong saleh didongakno sampean melu teko meng bondo amin amin mule nggawa berkat. Begitu wong soleh sing sedo diparani kabeh oleh barokah bis pariwisata apa payu elep payu ngangkut tamune wong soleh sampai copet iso urip ning makame para wali. Lho coba ayo sampean niku rangkaiane wong soleh sing wong Indonesia niki ora ono liya meng niku. Krungu ana Habib Umar bin Hafidz teko rene, mbo paham apa ora? Wong bahasa Arab. Mbo ngerti apa ora wae moro. Senajan turu rek moro nyoro iki. Nek melek ya matane melu ngancani wong saleh. Nek ngrungokno kupinge melu ngancani wong saleh. Lah nek turu bokonge tok ngancani wong saleh. Lho akhire wong soleh ning Indonesia niki menghasilkan rangkaian kehidupan yang besar. Wong soleh seneng nabi dadine maulid nabi. Wong soleh kelingan hijrahe nabi dadi peringatan hijriyah. Wong soleh kelingan Isra Mi'raj nabi dadi peringatan Isra Mi'raj dadi gedhe. Mangano sebab wong soleh ning Indonesia niku dibarengi karo umate. Mula barokai wong soleh sak umat sing oleh kesolehan menyebabkan Islam berkembang luar biasa teng Indonesia. Bar Islam bar ditinggal nabi
Islam bar ditinggal Nabi seteng Eropa yo macet, sing teng Rusia ra mlaku, Afrika ra mlaku, Cina macet, tapi yang ke Indonesia tumbuh subur, berarti berubah menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia hari ini ada di Indonesia. Wong salat paling akeh Indonesia, wong sembahyang akeh Indonesia, wong jilbaban, wong hafal Quran paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia, bahkan wong haji sak dunya paling kathah Indonesia. Iku barokahe wong soleh karo wong soleh sing dikancani umate sing oleh kebahagiaan soleh. Lah, apa tumon ngancani Mbah Mihron wong soleh sampai yamini lho sing dikancani. Apa tumon? Nek ora wong apik wis tinggal mulai kit mau. Lha wong e apik sing ngancani ya oleh keapian. Senajan mau niku pegele ora umum ngenteni. Iki tekan, tapi pegele ati niku ya bakal diganti karo Gusti Allah sebab teng mriku enten sabar, enten ikhlas, kula teko dadi syukur lho sempurna urip. Lah, aku ra ketok ngarep dadi nan. Ya ya. Pamer ngenteni kula wau. Wekel ora teko teko apa ora. Akhire ketekan sabar. Saat tekan-tekan enteni ikhlas. Bar kula teko alhamdulillah. Tekane syukur. Lho wis komplit menungsa niku nek telung perkara niku wis teko niku wis komplit. Uripe menungsa wis komplit. Dadi cara ATM ngono pas wete wis ketemu. Lho amalian donya niku lak padha karo ATM. Sampeyan nglakoni apik kaya napa? Nek ora ono ikhlase, ya ora ketemu pas wete. Situ ora ketemu ning akhirat. Sampeyan nglakoni napa mawon kok ora ikhlas, ora hati. Ngene iku. Lah ikhlas niku kaya napa? Wis kaya wong ngising iki lho. Nek wis kepengin ya ora kena dicegah, nek rampung lah lali ya kuwi ikhlas. Kaya ngene iki mau wau kaya yo yo begitu begitu baru kula lali nek wis magrib. Lho niku sempurna. Mlano kadang kiai iki kadang gudho santri sak niki niku. Soale ana sing teko oh kiai iki tertib mau teko jam sampe ini. Tapi tidak menghasilkan kesabaran, tidak menghasilkan keikhlasan. Enggak toh. Undang kiai kaya Indomaret kae teko begitu rampung dal mulai iki saiki wis model anyar dadi artis padahal artis dangdut kae padahal kene cara nuturi. Nah tutur niku sempurnane nek ketekan sabar, ketekan ikhlas, ketekan sing siji acara sijine niku ke jam 10 esok tak parani jam 3 sore sampe tak karuan wis ke sore acara niku kepanasan ke jam 10 esok tak entak parani jam 3 sore. Winginane ana wingi bengi teng Windi Indramayu. Acara bakda magrib tak parani jam 2 bengi. Lha saiki menungso nek gak diulangi sabar, gak diulangi ikhlas iki teko endi? Wong saiki ra ana wong sabar. Wong cekelane handphone. Hilang sabare menungso soalnya handphone ini memang menyebabkan menungso ora sabar. Wong biyen nggih padu geger karo tanggane ngono. Suwe-suwe sabar wong ora petuk. Saiki kon sabar angel wong iso WA matamu. Ya piye? Lha nggih padahal wis ora petuk, isik iso lha biyen ora petuk ora iso matamu ora iso. Saiki ora petuk matamu. Wong biyen niku nggih arep kangen niku sabar urung petuk. Saiki urung iki centange urung biru lesu. Kamu kemana kok tidak centang biru? Jadi donya saiki niki kok ora sabar. Mulane zaman akhir niku kancane watawasau bil haqi watawasau bis. Soale zaman akhir niku barang paling larang niku sabar. Sabar wong biyen sabar pengen ngerti Afrika ngono sabar ngenteni flora dan
fauna wis dinteni sedina sing metu Pak Harmoko. Saiki kon sabar kon di wong langsung buka kucing Afrika metu siarane rung rampung wis ganti tengu Afrika, siarane rung rampung wis diganti bokong India ya le handphone. Mbiyen wong kangen niku nulis surat sabar ngenteni saiki mek foto sabar niku barang angel karena teknologi. Padahal sabar niku tekan dino kiamat minangka dalan menungso dikancani Gusti Allah. Napa saiki menungso niku ora patek barokah. Soale Gusti Allah wis ora tau ngancani menungso, soale menungso niku ora sabar. Dengke biyen iki mbok kluthak-kluthuk ne sabar nggih, Pak. Saniki sadungane muga-muga ketua panitiane sabar aku ngono tok. Lho nggih, jenengan sabar. Iki sing kenging omah. Lho, nggih. Wong kudu diulang. Butuh apa-apa karo karek telepon. Biyen wong niku pengen apa-apa niku takok tangga sabar ngenteni. Saiki langsung tutorial. Bojone teko sawah nggawa iwak kutuk ngono biyen takok carane yu masak iwak kutuk iki piye biyen. Saiki langsung browsing cara masak iwak kutuk. Langsung metu saking gampange. Lemulane ngeten niki dados momentum nggih. Niki dados nopo? Menara, apa menara? Pokoke dados keingatan kita semua. Bile sampean tahu ngaji sak durunge maghrib sampai bar maghrib. Lha iki gak aku sing teko ora tahu sampean ngalami ngaji koyo ngene. Iki rekor wong donya ana pengajian kok maghrib isek ngaji. Ora tahu ora. Ngono nek gak wong kene gak kuat ngaji kok sampai maghrib. Lha iki berarti napa? Tekan sabar. Tekan ikhlas dan sabar karo ikhlas campur syukur menungso yo komplite yo semeniku meniku nggih langkone pun sabar ikhlas syukur niku hadir teng mriki sedaya lawang langit bu buka wis apa wong Gusti Allah ngancani kok arep medhun ngancani sampean. Malaikat-malaikat medun ngancani sampean kabeh sebab sampean sabar. Lah niku akhire donga niku mesti bablas ngene. Lah donga sing bablas iku donga napa? Ya donga sing akhire disampekno kancane malaikat, kancane sabar. Lah akhire dongane awak dhewe lungguh ngene ya tugu mbame mihron. Tuki. Lah nek sampean kemerungsung ya gak tutuk. Dunge tadi gitu tadi, ya Allah kadang saat ni kini gue ngulang menungso sabar nih angel, angel sembien, sembien nih sampean, coba sampean jelas, ono uang omeng diulang ya hayu ya koyum, kok dilunggu no telung tahun nih kira-kira, uang sair kayak kepuyo-puyo nih kira-kira, lo, Sunan Geseng nih gue nameng diulang rong kecap ya hayu ya koyum, kok kon lunggu telung tahun karo Sunan Geseng. Bareng sabar ikhlas sapa sing iso nglawan Sunan Geseng? Ya dadi wali. Sapa sing iso nglawan? Sunan Kalijaga iku rajane Belanda. Nggih, Luka Jaya. Diulang rong kecap la haula wala quwata illa billah. Nek ngono lungo telung ta. Telung ta. Lha wong biyen nek ngulang. Ulang anu ana. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani diulang karo Syekh Sirri As-Saqati kon lungo selawe ta. Hadir lungo bar salat zikir ping 33 wis gak kuat. Pengen mlayu ya ya suwene. Ulangan lawas, jadi ulangan sabar, ulangan lawas. Tapi seiring waktu menungso wis ora mlaku dadi gak sabar. Soalnya nopo wis iso numpak ambak sabar duwe telepon, tu ambak sabar duwe internet. Wis
langsung WhatsApp orang sabari menungso. Mula sabar sing angel tukul tengene awake menungso nyebabaken apa barokahe menungso niku kurang. Lha mula sing sabar sing ikhlas kanthi syukur insyaallah kita panjenengan sedaya ditinggali pepunden karo wong biyen nggih. Diarani ditinggali pepunden, tinggali danyang cara biyen. Dang hiang. Dang hiang niku wong Jawa nek ngarani wong tuwa, mulane wong tuwa jenenge eyang. Nek mleset dadi danyang. Dadi wong sepuh niku dang hiang. Ditinggali dang hiang, tinggali eyang. Mbah Mihron iki alhamdulillah mula sampean kumpul lawan segelise wekdal langsung dhateng ngarsane Allah pun gadah iman, gadah amal saleh. Niku insyaallah engko tekan kono ya husnul khotimah. Senajan ngetutno wong saleh, awak dhewe niku rata-rata namung ngetutne ngangge bokong lungguh karo ngantuk. Eh, semoga-moga sedaya barokah, sedaya manfaat. Kula dongaaken sedaya panjenengan uripe barokah, rezekine barokah. Dugi dinten kiamat turunan kita panjenengan sedaya tetep tenggenipun agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Surah al-lazina namta alihim wa'il ma'lub alihim al-adhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amah wukafi wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdukam yang bagi li jari wajikal karimi wa'idu misuludhanik. Allahumma aftah alayna aftah al-arifin. Bikmatika wa ansur alayna al-rahmatak. Fadhakirna wa nasina adil kiram berituka ya Allah. Bishadunatika ya Allah. Wabiat Rabbana sekarang teman terlihati bivatin kiri di jari naik dapat tikal muharram Rabbana liyukimu sholat afajal abidun nasi tawih ilayhim warzukum minat salam dan syukur ni jalla wala tanda turiyatin atal amidun alimin alil khair alibadal muqam sumum qiyamah iman ya bayna ummatina masyikh masyikhina wajidat majul masyikh wajidat masyikh sun bah mehron ya Allah jami usuli maafun yang semula bunuh maafir lahum marhamu maafir maafanuhum Allahumma la tahrimna ajruhum wala tafdilna ba'adu maafir lana wa lahum Allahumma jalan qabra murata miradul jinan Allahumma jalan maafir radiyah minal kubur inna lillahi lalwa muhammadur rasulullah fi aqimil ma'in narji ila rabbiki radiyata mardiyah fadukhuli fi ibadu wa dukhul jannati rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana tawakina a'idhu min nar sallallahu alaihi sayyidina muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. بس مقاتن منggah mawidatul hasanah ingkang sampun dipun wedhar sabdo dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Muafiq sarjana agama. Mugi-mugi saged barokah lan manfaat dumateng kita sedoyo. Amin ya robbal alamin. Kanthi menika ateges adicara sampun paripurna. Mbok bilih saking kawula ingkang ndherekaken rantamanipun adicara milai purwoko ngantos paripurna. Wonten galap gangsulipun, wonten cacar cerewetipun kawula anamung manungsa limrah. Nyuwun lumunturing sih samudro pangaksomo dumateng panjenenganipun sedoyo. Milo kita tutup kanthi wawasan suratul fatihah. Mugi-mugi Allah tansah ngijabai punapa ingkang kita laksanakan menika beto barokah lan manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah birridho wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, kayaknya Pak. Apa ini?
Gue salim bro. Gue salim bro. Gus. Gus salim bro. Gus. Sabar. Jangan sarung, Gus. Ya, sarung. Sarung nggih, Pak. Sarung. Aduh, tiga. Iki tuh nak ditutupi sopo to? Gimana apa mau sarung?